Kau ngabuburit jalan-jalan golek-golek jajan. Dinggo bu. Puasa. Oke. Okay. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Salsa Family. Oke, Salsa Family ceritane meh ngabuburit tapi cek panas. Oke. Cek panas. Rumu engko ngabuburit mubeng-mubeng golek jajanan, mbah jajanan apa ae sak entuke ya. Jangan lupa teman-teman di like, subscribe, komen di channel Salsa Family. Ya, iki engko jalan-jalan ya deh. Engko seijek panas ya. Oke. Iki engko mubeng-mubeng neng sekitar taman. Terus mulih ya. Iya, oke. Engko diikuti ayo berdiri. Ya, ayo iki neng lokasine ping neng Tuk Buntung. Oke. Oke, ayo kita jalan-jalan mubeng-mubeng ya iki lokasi Tuk Buntung. Cepu ya saya. Oke, iki lokasi Tuk Buntung Cepu, guys. Oke. Jalannya pelan-pelan aja, santai ya sayo. Oke. Di depannya apa isa? Jualan apa iki? Wei, ada jualan apa sa? Mandek ya, melok ndelok ya sayo. Oke. Jualan apa, Mas? Oh, satu porsi? 10.000. Wow, ada pizza 10.000-an, guys. Sasa meh beli. Oke, Sasa meh beli. Mandek sik lah neng ngono. Oke. Mandek neng kene sik ya, guys. Iki Sasa ngerti bak nganu penjual pizza. Meh beli ya. Nyoba ya saya. Oke, montore matiin dulu. Oke. Yuk. Oke. Sa? Hei. Maskara gak neng gulu gak apa-apa, wis mandek ya, Kak. Ya. Piye, Mbak? Nganu, rasane padha kabeh? Ya, iki meh ndelok pizza, meh mencoba ya saya. Mencoba beli pizza 10.000. Oke, ya pengen. Oke, nyoba satu aja ya, Ndek ya. Satu besok nek sah. Besok nek kurangen rene nek. Oke. Okay? Satu sik ya. Oke, okay, satu ae, Mbak, nyoba satu. Iki we mubeng-mubeng kok golek jajan apa nek, Sa? Ya, sakarep jere cah manutan kok ya. Iya, Sa. Manutan kok ya. Masip. Oke, okay, kan dulu ya, pendulai masih promosi ya. Ya, wah. Nah, dibayar dulu. Nyandak parengke uangnya receh dari buat oke okay, gak apa-apa anaknya kui oke okay, ya makasih nanti cekli di duduk oke wes entok meh mencobain pizza jajal ya tuku satu wae iya lah engko di mamne pas buka lah puasa-puasa gak boleh boleh wes do mulai cepat-cepat ya sayo wes mulai siap-siap iki tapi iki cek panas lagi jam 4-an ya sayo tapi wes ngabuburit mau sekalian jalan-jalan. Oh
ono bakso las buah. Las buah sayuran ya. Iki salsa keliling-keliling dulu. Ya. Meluangkan waktu sebelum berbuka puasa. Jalan-jalan, yuk. Oke. Muter balik, Mbak, ya. Ya, muter balik. Tutup ke sayuran di mangku. Ya, oke. Okay. Muter balik. Aja tiba sayuran, ibu ya mas bar nyayur di rumah. Kemarin saya kelawah kulit ibu. Neng goreng lele kok, ibu ya. Ibu ya mas tumbas lele di rumah kok, oke. Okay? Iki muter balik, guys. Iki lokasinya Cepu. Iki jenenge kuda terbang, guys. Oke, ini kuda terbang. Taman Seribu Lampu. Silau ora sanggup video ini. Mudah-mudahan nggak silau ya, guys. Oke, ini Taman Seribu Lampu. Taman Seribu Lampu. Ini wis mulai wong jualan sore-sore ya. Ya, oke. Jalan-jalan kok tumbas es marai dekat rumah kan yo ana penjual es. Jadi nek masalah tumbas es kan nyantai. Oke. Okay? Jalan-jalan tok. Meluangkan waktu luang sebelum berbuka puasa. Ya. Ayo. Jadi tuku sing kira-kira ning cedhak omah ora enek. Termasuk pizza. Mbok enak mbok ora ya, muga-muga enak. Beso nek enak pizzane tumbas neh. Yo. Oke. Okay. Iki pokoke ndelok-ndelok wong dodol ae ya saya. Iki taman mulai dodol. Iki pokoke keliling ndelok suasana di sore hari. Ini anak bakul apa-apa ya, guys? Bakul apa-apa. Salone Omari DJ. Tapi ora usah mampir ya, mumpung-mumpung tangko neng ganggu Omari DJ ya. Omari DJ paling bisa memangkas rambut. Yo iki bakul gorengane ya wis buka. Bakul gorengan kono ya. Iki laskar buah. Oke. Kuwi nggih salone Omari DJ. Weh kuwi kelihatan pi. DJ salon. Oke. Okay. Tapi yo gak usah mampir. Malu yo. Malu mampir. Oke. Okay. Es dawet. Oke, okay, berhenti. Berhenti ning kene. Es cincau yo. Oke, ambek teko es cincau. Neng weteng ben adem ya. Oke, okay, medene yo. Nang pesen kon. Celok bakul. Bakule nanti, Mbak. Iki es cincau, ini sandok. Oh, es cincau, beneng weteng adem ya saya. Beli es cincau dua. Dua. Okay. Panasan ya, kono neng gurine masih. Tuku es cincau ya sa. Panasan gue, iya, he panasan. Kono lan nang gurine Mas, era panas. Kene lho, kok kok nguri kene. Ya, ndelok kok nguri kene. Yo glereng, glereng ora. Gak. Ya, es cincau. Mercon aingku, entah wedok senengane juk mercon. Es cincau ya apa Mas ya? Gula abang Mas ya ambek santen yo. Ya. Gula abang ambek santen, guys, es cincau. Oke, neng weteng adem kok nggo berbuka puasa ya saya. Ya oke. Okay. Ha, wis capek. Wis entuk endi ase? Wis entuk cincau. Ya ngabuburite ngono ae wis pegel tangane nek nyetir ya.
Oke, jangan lupa like dan komen di channel Salsa Mami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.